Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngraosaken katresnan dalem Gusti saéngga ndayani kula panjenengan anggenipun setya dumateng Gusti. Waosan Injil dinten menika ngetingalake kados pundi Gusti Yesus cecawis bujono kaliyan para murid dalem lan anggenipun bujono Gusti pirsa bilih Yudas Iskariot bakal nyidrani panjenengane. Lan ing antawisipun para murid sami menyangka ora ana sing gelem ngakoni. Nah menika situasi swasana kados pundi murid-murid dalam Gusti anggenipun dereng memahami menapa ingkang dados kersaning Gusti lan pakaryan agung ingkang badhe dipun tindakaken dening Gusti. Para murid sami endo rikala Gusti martakake bilih wonten ingkang bakal nyidrani. Menika tentu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Jenenge ngakoni salah menika mboten gampil. Awake dhewe cenderung mbelani diri, benerake awake dhewe lan cenderung ugi nuduh wong liya ingkang tumindak salah. Para murid semanten ugi mila swasana menika nggih dadosaken ing antawisipun para murid dadi ora nyaman, mbok menawa siji lan sijine saling curiga sapa sing bakal nyidrani Gusti. Ananging Gusti Yesus paring sasmita sinten ingkang bakal nyidrani. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konco ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 26 ayat 11 ngantos dumugi selangkung. Nalika samono salah sijining murid 12 kang aran Yudas Iskariot lunga sowan para imam agung lan matur, kula badhe dipun paringi menapa menawi tiyangipun kula ulungaken dhateng panjenengan. Lan Yudas diulungi dhuwit 30 perak. Lan wiwit nalika iku Yudas golek dalan bisaning ladosake Gusti Yesus. Ing dina wiwitaning riyaya roti tanpa ragi, para murid padha sowan Gusti Yesus nyuwun priksa. Saking keparengipun Gusti, wonten ing pundi anggen kula kedah nyawisaken bujana Paskah paring dalem wangsulan. Menyango ing kutha ketemu karo si Anu lan Kondo, dawuhipun Gusti, wanciku wis cepak. Aku arep bujana Paskah karo murid-muridku ana ing omahmu. Para murid nuli nindakake apa sak pangandikane Gusti Yesus lan nyawisake bujana Paskah. Bareng wis wayah sore, Gusti mapan lenggah dahar bebarengan karo murid 12.
sajrone padha kembul dahar mau Gusti Yesus ngandika, "Aku kandha sak benere salah siji ing antaramu ana sing bakal ngulungake aku." Para murid padha sedih lan munjuk genti-genti. "Menapa kula, Gusti?" paring dalem wangsulan. "Sing lebokake tangane ing tuwung iki bareng karo aku, ya iku sing bakal ngulungake aku." "Bener, putraning manungsa bakal jengkar miturut kang wis tinulis. Nanging bilahi wong sing dadi jalarane panjenengane kaulungake. Luweh becik umpama wong iku ora lair." Yudas kang bakal ngulungake Gusti Yesus nuli matur, "Rak sanes kula to Gusti?" Gusti paring wangsulan, "Kowe wis ngarani dhewe." Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil Matius nyariosaken kados pundi Gusti Yesus martosaken sinten sing bakal nyidrani Gusti. Ing Injil Matius menika dipun cariyosaken bilih tiang sing lebokake tangane ing tuwung iki bareng karo Gusti, menika sing bakal ngulungake Gusti Yesus. Benten kalian ing Injil Yohanes nggih. Ing Injil Yohanes pratandane sing diparingi roti dening Gusti. Nah menika salah setunggal persoalan wonten ing Injil kados pundi antawisipun Yohanes kalian Matius cariyosipun benten pratandha tumraping para murid sapa sing bakal nyidrani Gusti. Sing Matius nyariosake tiyang sing lebokake tangane ing tuwung bareng karo Gusti, Yohanes nyariosake tiyang sing diparingi roti dening Gusti. Nah terus sing bener sinten? Tentu Injil boten ngutamekaken roti utawi tuwung kangge meratandani sinten sing bakal nyidrani Gusti. Ananging bilih Gusti sampun paring sasmita dumateng Yudas Iskariot ingkang bakal nyidrani, menika sing penting. Wonge sing dimaksud padha ing antawisipun Matius lan Yohanes. Pancen persoalan menika saged tuwuh amargi nggih anggenipun nulis Injil menika sampun puluhan taun saksampunipun Gusti seda. Ateges sampun puluhan taun saksampunipun prastawa menika kadadosan. Dadi nek jenenge getok tular, cariyos ingkang dipun warisaken sacara lisan kadangkala berubah. Tuwung bisa dadi roti lan kosok wangsulipun roti bisa dadi tuwung. Menika salah setunggal persoalan. Ing Injil kala wau ugi dipun cariyosaken kados pundi para murid lajeng sami sedih amargi Gusti ngraosaken bakal dicidrani. Lan anehipun para murid ya ora ngerti sapa sing bakal nyidrani. Janjane sampun gesang sareng-sareng 3 taun ing antarane para murid 12 mbok menawa ya kudune wis paham siji karo sijine. Gelagat, sikap mbok menawi sampun saged dingerteni. Ning pranyata para murid boten nggadahi prasangka menapa-menapa. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika lan sansaya nyaketi trihari Paskah, kula panjenengan sansaya ngraosaken kados pundi awrating kasangsaran dalem Gusti, boten namung sacara fisik kedah manggul salib dianiaya dipulasara, ananging ugi sacara batin kados pundi Gusti ngraosaken sedih awit saking sikap para muridipun. Mugi-mugi kula panjenengan dados murid-murid dalem Gusti ingkang meranani penggalih dalem. Pinujiyo Allah sak menika sarta ing salami laminipun
salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.